iki lho karepmu piye ngono lho macak piye. Iki lho jane wong apa walang kadung iki. Kok macak piye? Lah piye ta? Lho aku macak ya seje karo wong-wong kuwi kabeh. Apa kon macak kaya dalang? Heeh. Sekake ngawur. Contonge. Wis contonge iki lho. Tapune, tapune ngono lho. Tak ha. Set. Ini lho, dicontoh bawaan ngono Pit. Yuk, kayak apa? Dados. Wilujeng dalu Mas Yuda. Wilujeng dalu Pak Minto. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten ing Kelurahan Dandong kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Wah jan suwe ora jamu pisan godhong telo. Heeh. Suwe ra ketemu temu pisan karo Pak Minto. Betul. Godhong telo buahe dondong. Ketemu karo Pak Minto neng Kelurahan Dandong. Suwe ora jamu, nggih. Jamu godhonge telo. Napa niku? Hah? Bajutane? Suwe ora ketemu, nggih. Ketemu pisan karo Cak Yuda. Nggih. Buah dondong neng pinggir sumur, wong sak Kelurahan Dandong panjang umur. Suwe ora jamu, nggih. Jamu ora suwe. Suwe ora jamu pisan panggah suwe. Wah jamune sing kurang pas sampean. Wong kok iso niki saestu gumun setahun jembleng serendeng. Nggih. Ngawontenaken bersih kelurahan, masyarakat Kelurahan Dandong hebat luar biasa. Kompak menyatu rukun menyatu menjadi satu lambang wujud persatuan dan kesatuan. Betul. Dasare lurahe panjenengane Pak Didik Andreas. Wonge anteng, meneng, gak kakean ngomong. Saking menenge iki lho masyarakate gak ngerti utange pira, gak ngerti ngoten. Saking antenge. Tapi ingkang patut dicontoh dan patut diajungi jempol adalah kekompakan dan keguyup rukunannya warga Dandong. Lan menahe Mas. Setiap bersih kelurahan itu warga masyarakat niku diminta rawuh sedaya dasare kon dahar kabeh. Kabeh kon dahar, kabeh kon rawuh.
wujud dari persatuan dan kesatuan Pak. Sok kalau mangsane teng daerah liya nggih karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Lah sing tak gumuni sitok Mas. Sing tak gumuni sitok. Pripun? Racake do kaya ngono ki tangga teparo. Ning lek tanggane iki rabi neh ngono iki kok ya ndak milik. Ora milik blas. Lah iya. Nek tanggane duwen-duwene srei dengki milik, tapi nek tanggane rabi kok gak milik. Mbuh wangel kok wong-wong niku. Mbok milik ngono lho. Lah niku lak karepe sampeyan. Wong karepe sampean beda karo karepe wong akeh. Lah mergo keberhasilan seorang lelaki itu adalah tidak lepas dari doa seorang istri. Bener dawuh panjenengan, keberhasilan seorang suami tidak lepas dari dorongan seorang istri. Nah, lah terus karepe sampean? Ya bojone akeh ngono. Kan luweh abdol. Wah, berarti sampean termasuk dalang CLTK. Apa wi? Celutak. Hah? Wong sitok ora ngatasi kok. Celutak. Celutak. Heeh. Lho, kok sampeyan nyonto kaya panjenengane Pak Lurah, Pak Didi Andreas. Piyayine sembodo dalam mengelola kelurahan. Mulane kelurahan Dandong niku maju, Pak. Ya. Enten lho daerah liya, nuwun sewu nggih daerah liya. Enek desa sing gak maju blas karo lurahe ditinggal tanggapan ae. Enek ngoten niku. Enek wi lurah ngono kuwi enek, tapi aku gak roh daerah ndi gak paham aku. Karo lurahe jak tanggapan wis blas gak tau ning balai desa, moro-moro ning balai desa lho turu. Tapi adem ayem. Adem ayem. Sing ngomong sapa? Wong masyarakate enek sing demenan, enek sing selingkuh. Niku lho daerah liya Pak, sampean. Tapi ya teratasi iki. Ngomonge sapa lah sampean kok paham? Nyapa lho dadak kok ubet-ubet mbok wis ngomong lek aku ngene wis. Wah, wonge ya krasa ternyata. Mulane nuwun sewu lho Pak Minto, nek dalam mengelola kelurahan, wong sebutane mawon lurah. Lurah niku telu sing diarah. Siji majune pembangunan, loro guyub rukune masyarakat, sing ketelu tentreme keluarga, tentreme masyarakat. Lah niki telu pun kecakup danten. Berarti daerah Dandong niki termasuk kelurahan sing napa menika ayem tentrem gemah ripah loh jinawi baldatun thayyibatun walaupun gopur Allahumma amin. Hebat masyarakat. Jadi lek wilayah Serengat ki pancen barometernya di desa kelurahan Dandong. Untuk Rejo Tangan barometernya adalah Pakis Rejo. Sing lurahe ben bengi tanggapan ya. Tolok ukur gondi iki lho. Majune Pakis Rejo niku lho sampean sebutne majune ning daerah napa njajal? Lho, majune werna-werna iki balai desane ya tak bongkar. Terus sampean jokne ngoten. Hah? Dak, ya panggah ning ya tak dandani luwih apik. Weh hebat. Lho, kene kok. Berarti sampeyan seorang dalang niki adalah profesi. Profesi. Sakniki kula takok, umpama kon milih sampean ki dadi lurah napa pilih dadi dalang? Ya lurah ya dalang kodrate ngono kuwi. Salah sitok niku jenenge serakah sampean. Wah, serakah sampean dadi dalang kok. Milih salah sitok Pak, ada pertanyaan pasti ada jawaban. Umpama kon milih sampean pilih dadi dalang apa pilih dadi lurah? Pilih kabeh. Sitok ae. Ora kena pancen jatahe loro. Wah, iki jane dalang cap piye to kon pilih salah sitok kok. Dalang cap lurah ki ya iki. Berarti sampean mengedepankan dalang baru lurahnya. Napa mengedepankan lurah baru dalang? Padha-padha. Abote. Saiki tiga tak bedhek. Sampean milih dadi dalang, pilih dadi lurah apa milih dadi bojone Bu Srini? Pilih dadi dalang, pilih dadi lurah karo bojone Bu Srini. Telu dipilih kabeh, serakah neh sampean. Aku sampean kandhake aku jareke serakah. Pancen serakah. Maksud saya itu pilih yang terberat. Kriterianya satu sapa, loro sapa, telu sapa, Pak? Tetep saya utamakan keseluruhan. Angel tenan iki. Angel ya rasah teko. Angel. Repot. Repot.
lek repot rasa digarap. Kayak PR sampean malan. Maksud saya itu kalau ada pertanyaan mesti nek jawaban contone. Nek umpama sampean dahar soto karo dahar gule milih pundi? Lah lek daharan kuwi enek pekaremane dhewe-dhewe. Heeh, gule. Oh, sebab tahu mangan gule, sebab tahu mangan soto. Iso ngrasake lek soto ngene, gule ngene. Umpama pecel kalih bakso sampean milih pilih pecel. Sebab tahu mangan pecel, tahu mangan bakso. Ya. Umpama sampean mie ayam karo klethong. Sampean ki kok kaya aneh-aneh lho. Lho kan mesti enek anu to Pak, kudu enek jawaban. Ya jelas pengen ayam to ya. Pengen mie ayam. Mie ayam. Sebab tahu mangan mie ayam ya tahu mangan klethong. Nggih to. Ngerti rasane sampean ya bengi iki lho. Rasane klethong ki piye rasane? Sapa sing tahu mangan sing ngrasakne kono ae. Lho, aku ki teko. Pripun? Klethong ki rasane piye kira-kira? Ora ngerti. Apa nek kok kira-kira lah nek klethong rasane pripun nek menurut sampean? Ya jelas ora enak. Lah, tahu mangan berarti. Ya bengi iki lho ndandong nanggap dalang mangan klethong ya bengi iki. Hah? Iya ta? Nggih napa nggih? Klethong. Nggih. Lah, rasane pripun? Lali kowe. Kok iso lali? Mangan lethong dhewe wong loro ngono kok ya. Neng engguk-enggukan anak lethong kebuk kene malah kene Pak Minto aja kakeh iki seneng aku kene ya ngono lho Dek Mben ki. Sing endi? Lah. Kae apa klethong sing dipangan? Apa? Genah ning polowan mangan wong loro batu. Lah. Oh, sampean malah tekan dindi kok iso. Masyarakat menika hari ini kepengin berhibur, kepengin tontonan yang bisa menarik. Pangapunten swanten kula serak Pak Minto. Alhamdulillah sik diparingi sehat swanten kados ngeten iki sampean jaga kesehatan Pak Minto. Kanca-kanca seni angger wayah ngeten iki musim ngeten iki laris-larise kudu jaga kesehatan. Sampean iki mestine ndak ngerti kunci untuk menjaga. Lah niki kula pengen takon resep sampean. Suara supaya apik niku pripun Pak Pisan. Nggih. Aja mangan yang berminyak artinya yang digoreng. Kaya to. Kerupuk. Kaya to. Terus sing berminyak. Berbau minyak. Berbau minyak itu harus dijauhi. Nggih. Kedua, nggih. Ndak boleh minum yang dingin-dingin apalagi di kulkas. Contone kados. Contone kaya es. Terus kaya pokoknya yang masuk dalam kulkas itu ndak boleh. Oh, okay. Yang ketiga, ndak boleh makan iwak sikil loro kudu didoi. Iwak sikil loro? Apa kuwi iwak sikil loro? Kuwi biasane seniman iki lek ngantuk senengane makan iwak sikil loro. Mergo ana tetembungan sak galak-galake singa sik luwih galak yoga. Weh tenan. Lah ketoke kowe angen mangan iwak sikil loro terus e. Sing paling angel ninggalne mangan iwak sikil loro niku lho Pak. Lah mulane gerah iwak sikil loro games ae. Jan lah kaya sampean kaya ora ae wong jamune sampean ya mek kuwi kok iso. Gak tak doi aku. Sampean minyak-minyakan mboten? Gak. Es mboten? Gak. Iwak sikil loro? Heeh. Wah, ya iki berarti penyakitnya layak Bu Srini bolak-balik meteng ae. Oh ya doyane ra umum kok sampean kok iso. Niki sinambi kalane nganggur gliak-gliak watone kecandak, gremet-gremet watone slamet. Kula teng mriki wau mboten piyambak nggawa kanca. Sapa? Mbuh dandane ning ndi wong ora bareng kok kalih kula. Sik, wong sak tim kok ya budal ora bareng kok ketok mulai rakur. Kula wau suntik sik, leren suntik sik, terus kono tak kon budal dhisik. Awak kula ora dirumba-rumbu mboten penak. Kok budal dhisik kok malah sing dhisik awakmu. Lah kono Sherlock-e blusak-blusuk wong dhek gak iso maca, buta huruf kok. Oh. Wong goblok. Piak. Tuntak. Iya lah kok iso metu blekok moncrot. Kowe iki lho karepmu piye ngono lho macak piye. Iki lho jane wong apa walang kadung iki. Kok macak piye? Lah piye ta? Lho aku macak ya seje karo wong-wong kuwi kabeh. Apa kon macak kaya dalang? Heeh. Sorry no macak kaya dalang kowe. Lho kok iso macak kaya dalang sorry iki lho. Lho, ngapa macak kaya ngono?
Lha wong kono ki lho roh aku lho isin. Pak Minto kok roh kowe isin lho ya mergo raimu sing kaya kucing nganggura kuwi kok. Ya ora. Pak Minto nek karo kowe petuk kowe Isin. lah kok iso? Isin. Iki lho untune iki lho. Iki lho dicopot sik. Isin. Dicopot sik nek ngomong ben penak. Weh no sinden, weh no sinden. Weh no sinden. Kene lho. Piye? Kono ki pernah aku isin. Lah kok iso isin? Lah kono ki lho ngrebut bojoku e. Pak Minto Darsono Lah, entuk bojo ki lho leh ngrebut. lah kowe iki lho jenengmu sapa? Lho, Mondol Darsono. Sik. Ora gelo e. Kok aku Pak ngebut? Minto yang ngerebut bojomu. Iso duwe bojo kuwi leh ngrebut. Apa leh golek dhewe? Bener berarti aku ngomong ngarep nek Pak Minto ki CLTK. Bener kuwi. Wo, sampean kados ngaten Pak Minto kelakuane. Sing direbut ki lho sapa? Sing dadi bojone saiki Bu Srini. Bu Srini kuwi biyen bojoku kuwi. Dol. Aku lho wis kadung tek akeh, tek ragat akeh ngragati kono. Lah kok penak-penak tok dioyak karo dhek. Dol. Sapa sing ra gelo? Rasa ngomong. Ibuke Tatit ki bojomu dhisik. Ora ngomong karo kowe. Lek ngerti bojomu aku ndak doyan lek sing lanang kaya ngono ki. Kowe karo Bu Srini ki mosok biyen tau dadi bojone. Loh, dadi 12 tahun Mas aku hubungan karo kono 12 tahun sampai duwe anak siji. Sapa? Loh, Tatit Mondol Darsono kuwi. Anakku kuwi. Nah, iya. Delokan to wajahe mirip. Mosok wajahe mirip. Karo Pak Minto mirip Pak Minto lho padahal Tatit mirip Pak Minto ora mirip kowe. Jarine sapa? Yo takokne ning warga masyarakat. Nun saya para masyarakat. Tatit niku mirip Mondol apa mirip Pak Minto? Mondol. Mondol lho, krungu dhewe ora. Astagfirullahaladzim. Ngoyok bojone wong. Dadi Tatit ki anakmu. Alah. Tit, kowe dadi anake Mondol gelem apa ora, Tit? Lah, aku lho wegah lho. Ya mesti gelem. Lah sing takok kono ya wedi. Jajal tekono, jajal tekono. Wenomik. Karo ayah sing jujur nek karo ayah ngono. Tatit. Dalem. Karo ayah sing jujur ya. Alah, ayah kok ngarit ya apa enak. Yo, mikir dipepetne le. Sing jujur. Cah bagus. Dalem. Kowe seneng dadi anake Mondol Darsono apa anake Minto Darsono? Minto Darsono. Kowe dipengaruhi jelas kowe iki. Kowe dipengaruhi karo cah iki to. Lah kok iso cah iki gitu. Karo Pak Minto, Pak Dalang dipengaruhi. Dalang apa? Lah tapi nek Tatit cara berbohong, cara bocah jek iso merolak-malik mrono mrene. Asine penentune ki mung sitok. Sapa? Bu Srini milih Pak Minto apa milih Pak Mondol Darsono? Tekonono. Temtokne papan kene antarane Minto Darsono apa Mondol. Tok. Keparat murang toto. Alah ki lho apa? Arep nyapa? Kowe ki arep nyapa? Gandrung lho. Kok gandrung piye? Ki lho kon milih ki lho kowe ki geger karo Pak Minto. Wah, iki sik nuwun sewu. Kersane ben rada pantes disawang. Heeh. Nah, ngeten sae nggih, ngeten dase. Pripun, Pak? Sae nggih. Jan wis tepak. Kados buntut dina ta. Wah, jan kaya buntute KLX. Temtok ning papan kene antarane aku karo kowe. Tentokne ning papan kene antarane Minto Darsono Mondol Darsono. Ya. Ndi sing paling bagus? Sing dipilih karo Bu Srini Darsono. Lah iki lho apa kok iso? Iki guyune biasa lho. Ngono. Wis pokoke iki ngantek Bu Srini milih awakmu. Nggih, sampean ya ora parek nesu. Ora. Kudu sing Ning semelek. jelas kene perlu dicelukke Pak Purnomo. Lho, lah kok saged? Wis mesti ndak waras lek ngantek milih Lho, iki. dipengaruhi. Wis tekono dhewe wis. Provokator. Ora, wis. Provokator. Ayo kalau. Kene-kene sayang. Wih. Wah. Iya, ya. Bocah rupane kaya luwing ngene kok iso. Kok luwing. Mbak Somben nek tanggapane raine disetlika to.
Jan iki jarik kok dadi setrika. Mik, Bu Srini diwehi mik. Den, ngene mik. Yai. Dijawab, dijawab. Sing halus, Dol. Yayi. Gantenge kaya ngono. Yayi Srini Mondol Darsono. Disekseni jagat saisine. Disekseni jagat saisine pilih siji antaraning loro. Antarane Minto Darsono karo Mondol Darsono. Endi sing mbok boti? Pilih Mas Mondol mergo kek ndang Pak Krungu, Indrim, Mas. Krungu. Rungokno, sik urung-urung tutup. Anu minder, Dol, minder. Coba. Balenono wong ayu. Aku kepengin midhangetake. Aku kepengin midhangetake saka lambemu dhewe. Lambemu dhewe. Terus coba jawaban. Tak melu. Ya. Dalang diseneni. Ayo, jawaban. Pilih Kang Mas Mondol, bar ngono tak Indrim ki ndang mati. Piye? Ya, Krungu. Krungu. Kowe. Krungu arep Milih diindrim. aku. Ora apa-apa wong bar ditembak ya ora apa-apa. Sing penting harus milih aku. sing penting gak wis menodai ya, Dol. Iya no. Alah. Lek kuwi kok botke dasare kono milih awakmu. Aku kene ya milih kene. Ora masalah. Milih sing ndi sampean? Aku milih sing kulon dhewe. Loh. Ya aja to iki empuke. Lho. Piye maksudmu ki lek kene apa kene? Ya kene. Tapi yo kene barang. Lho. Piye? Wong ki Iki mbok ora ngaca, awakmu kaya ngono kok ngatasi Sing Pipit. marai yo kowe lho. Lho, ora kok perkara sing marai apa kowe ngatasi karo Pipit. Loh, wong lanang e. Larang Brambang timbangane Lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Roti. Klemben. Saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah mben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki rokoke? Urung. Walah urung. Ngelingne ya. Ngelingne. Lah, kok nyepelek Kok nek nepelekne Pit. Mondol Darsono. Kowe dikersake Denmas Mondol Darsono iki piye? Kula Heeh. yo ngalah endase ke takir plontrang. lu ngenyek. Oh, Ngenyek. Ora lho, kuwi salah sik salah. apa takir Blangkone plontrang, salah jane posisi, iki lho. Dol, salah posisi. Nah, ngene lapi. Piye nek kaya ngene? Ya, pripun nek ngeten? Ha. Piye nek kaya ngene? Yes. Ora to. Iki nek usum udan-udanan aman, Pak. Lambe ra teles, irung ra teles. Ah Enek iya. terase. Wong padha karo nyunggi prau. Ya iki. Mosok enek rai, enek empere, ra. Piye iki mesti gelem iki. Kene Yayi. Jumenengo Yayi. Ngadeg kok Pit? Garapen Pit. Wis kok kempiten langsung tek iki. Dodok. Sik. Lho. Iman-iman gamelane nabuhi awakmu. Ganggu e. Kon nabuhi kono, ngangge cangkem aja gamelan. Lho. Lah iki rombongane sapa? rombongan sapa iki? Rombongane kene. Iki kono rombongane Mondol Mondol Darsono. Karo Ditari. Mondol Darsono. Sampeyan gelem ngiringi Mondol Darsono. Ora masalah. Wong sugih, wong mampu e. Jame 3 delok. Iki jam piro iki? Lho iki lho matane jame. Wis nang kiwa kok sing didelok tengen lho. Wong mampu ngene iki piro ming 50. Alah. Mestine kulino karo kene dikeki 20. Iya. Jaluk undak-undakan. Betul. Nah, terus Dodok. ora mlaku. Seket. Pasporte 50. Jalan ta? Heeh. Lah yo tak kei paspor 50. Duit goblokmu. Duit. Wo, moto duiten kabeh. Tak bui dhewe, Ndol, tak bui dhewe. Dodok tuling gendok. Dong
Sik to. Wong tabuhane kok kaya dagelan dirubung laler. Cangkemku dhewe. Aku moh cangkemmu kaya ngono aku ora doyan. Apa Pak Minto pengen ijol cangkem? Wong kok iso kleru. Iki lho ketemu karo Mbak Pipit. Mbak Pipit. Ora oleh busri ora masalah. Sing penting oleh sing model kaya ngene iki 4 sehat 5 sempurna. Bergizi langsung lep. Sosis ya. Malep. Ya komplit ya nek sosise barang. Nggih. Jeng dalu Mas Mondol. Nggih, wilujeng dalu Yai. Alah. Jan wong raya nek terase ngene. Ngene iki dhisik mboke kok gelem ngemiki. Lho ngenyek neh. Ngenyek neh. Kowe iki wis ngoyok bojoku sik ngenyek meneh. Lah ya kebangetan lho, kaya ngene kok gelem ngemiki ngono lho. Pit umpama anakmu ini ngemiki gelem. Lah kuwi lho. Gak kok Pak. Umpama Pipit duwe anak ngene iki ora ya pentele cuwil cokot. Wah muni mau ya mergo ora roh rasane. Nek wis roh rasane ya tuman. Piye Mbak? Mik terus Pakmu ya mama serot. Kaya disedot diesel rolas PK. Iki lho, iki nang gandrungan, iki ketemu karo Mbak Pipit kan pasangan serasi to. Heeh. Dedek piadeke ya padha, busanane ya padha. Berarti serasi iki, jodoh. Jodoh Kaya angka 10. Heeh, ora apa-apa. Wong aku cilik kowe gedhi. Wong duwe bojo lemu ki jarene penak. Kok iso penak? Lho, neng dhuwur iso dadi kemul, Iya, selimut. iya. Neng ngiringan iso dadi guling. Betul. Neng ngisor iso dadi kasur. Iya. Dikeloni sak jam lho iso keram iki. Kok iso petengkrang. Gandrungan coba. Yayi. Ana ing sajroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Taman Keputren. Makam Pahlawan mendembokmu kuwi kok. Ana ing sajroning Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Nyuwun slendrone. Aja ditindingi. Nah, syukur salahe ngelakne. Iki lho njaluk titik dulurmu lho. Kok ya nusul. Ari-arimu nusul. Bayuh kon wong kon tunggu omah malah nusul. Sapa to wi? Sapa to ki? Iki kembarane Tatit lho. Alah. Lambemu iso. Coba. Ya coba arep gandrung apa tak rungokke njajal. Ya, sing apik. Nganggo mburi ana endel-endel ondol-ondol Darsono ki lek ngantek Ora kepenak suarane. ora kepenak. Wah, Ngisinke. Ngisin-ngisinke. Mondol Darsono. Mondol Darsono mau disepelekni. Nadyan Enggak lah. Kowe iki arek apa? Slendro. Kuwi Gandrung wis slendro pisan. Wis ki lho, tintingane wis dirungokke to. Nadyan demong peksi. Suarane kaya penak lho. Raine sing elek. Kok nyolong kethek. Ya, sok ya nyolong marmut, nyolong asu barang. Iso. Ngono marah. Ndang nek. Agawe tali ning bronto. Alah, iso tekan jula-juli iki lho. Agawe tali ning bron. Marai. Ora iso. Kaya pinter-pinter dhewe. Ora Mas. Agawe tali ning bronto. Ih, jan pasangan serasi tenan iso. Gandrung kok panggah ngadeg. Linggo no Mas aku dipangku. Oh, kaya ngono panjaluk. Kaya jane. Kaya kanca. Walah Pit kok ora welas-welas cah kaya ngono ngatek kok kon mangku ora ceklek kabeh engko. Lah trio sing gandring. Ah, padumu pengin. Kok enggak wong arep dipangku. Sampeyan linggo ngono lho Mas. Terus aku ki dipangku. Tok-tok maneh ki gandrung. Alah. Ya, apa-apa wong Pit. lanang ondol. Nggih. Lungguh sing anteng sing apik coba, sing apik. Heeh. Rodok madhep rene, rodok dipepet nih Pit. Dapatne Pit. Ben kelempoken. Iya Mas. Piye?
Alah, mondol neh. Kok, Mondol iki lho. Kowe iki lho wong lanang kok iso kaya ngono iki piye? Lah aku ki asine kuat. Lah kok ora kuat? Wong dek iki dipangu ora gelem anteng lho. Lah terus Oh, bang ngene. akhire Kan aku keri. wong kok iso. Lah kan ya saking penak to dipangku. Lah ngkonmu ngantek menceng iki lho. Alus manis tur mbrak ati. Enak tenan cah iki ya. Yayi, Inji kacang mas. iya kacang atom. Kakang Mas kok kacang Mas. Ya ngono su. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludira sedumuk bawuk senyari. Cangkeme iki lho kok iso tak swampluk bosok kowe engko. Sadumuk bathuk, rawe-rawe rantas malang-malang putung sadumuk bathuk. Kan kaya enek bathuke. Entumu kuwi kok iso. Bathuk. Alah. Wis suwe. Wis suwe nggon kula lono. Enak tenan. Es drop. Ganggu. Es drop. Iso meneng ora? Wong ura-ura apa wong bakul es drop iki? Iso meneng ora? Padune suarane kalah apik, Ndol. Kalah saingan. Heeh. Suarane kalah apik ya, Ndol ya. Wane ganggu e. Nah terus coba. Golek isi Malah kaya nuntun wong picek iki malan. Kaya arek budal ngemis kan lho kowe kok iso. Piye digandeng ngene lho tak contoni nuwun sewu, Nduk. Nah, ngatekon, Nduk, Mit. Ngatekon, Nduk. Wong ki sing semu ngono lho. Wong sing semu. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu Yayi. Ning donya ora ana lima ning jagat, ora ana papat ning bumi ya mung siji katresnamu yaku kanggo sliramu. Iki tenan jare. Lho, iki ne dingenekne, iki tenan jare. Ha. Jalan. iki tenan jare. Kenekne. Kenekne ngene Tenan. Iki tenan jare. Nah, ngono. Iki tenan jare. Iki tenan jare. Tak Wis ditonyo kowe Ah, gemes lho. Lah sing tenanan sing mesra kaya kuwi lho. Mara diage caketo marang pun Kakang apa panjalukmu bakal tak turuti. Sliramu bakal ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari. Bakal ndak gendong, ndak ojong, ndak mulyakne sliramu minangka garwa Prameswari. Candak Cek. Nah, kuwi lho. Kuwi contoh iki kaya ngono kuwi. Ketok le tresna karo wong wadon. Dadi ora meneng kandhek ning pangucap bukti rasa tresna, cinta ngene iki. Ngono kuwi. Nyapa? Kok dikilani kaya ngukur Ora apa? gegere mbok kilani. Lah 4 kilan. Kuwi lagi gegere. Akeh gegere. Urung Bokonge 6 kilan. Lah iya. Lho ora apa-apa to wong lanang kok. Jajal. Tapi ora Lah masalah. masalah wong lanang. Iya. Yayi. Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing alam kubur minangka dadi. Kok iso alam kubur iki lho. Sengkake ngaluhur. Contonge. Wis contonge iki lho. Kok Apune, yo? apun ngono lho. Kok ning alam kubur barang ngono ki lho. Sing Ngaluhur. tenanan ngono lho. Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing aluhur minangka garwa Prameswariku Yayi. Inji Kang Mas. Lah. Kuat kok, kuat mesti kuat. Mondol kok. Manuta alah. Obah kok ora. Alah. Contone Pit. Kendal pemanasan. Pak iki lho, contone iki lho, dicontone iki lho. Dak ha. Set. Iki lho, dicontone. Bawaan ngono Pit. Contone iki lho. Mik buke.
Mi buwe. Lah aku mbok gendong anakmu mi. Wah kok iso. Mi buwe. Gak, mau. Ngalih. Mi saiki buwe. Mi ajaran. Kowe ngomongmu mik saiki kok akhire yo akeh kok. Ya pisanane saiki. Kok pisanane saiki. Ngono lho. Ngincipi. Bareng rasa enak yo serop. Wong lanang gendong wong wedok ora kuat. Ngono kok ora kuat. Ndang baleni. Enteng lho kok iso. Enteng piye kok. Pipit lemu iki ketok awake tok asline jerone mung karbit. Lho. Ngene. Kok wong lanang kok malah mok gendong. Isin aku. Isin lho, malu to sebagai wong lanang. Iya. Ora ubah belas sih. Alah alah. Apa ndal? Pemanasan no. Oh, cek pemanasan ta. Piye ndal? Wis nyerah aku. Lah kok iso nyerah lho? Malah kaya wong mbabut telo aku. Sinden kok dianggep telo lho ngenyek kowe iki kok. Goleki. Tak marahi. Kaya Ora marahi awakmu. golek tembang dhewe. Goleki. Menang. Tak tapuk lho ra gelem menang. Loh, aku ki nembang-nembang dhewe. Tapuk iki ngene lho, tapuk kok ngene kuwi celentik. Ngene, Ding. Wis ndang kono. Goleki. Tanggapan dhewe ning perapatan kono lho. Kowe iki melu aku apa awakku melu awakmu? Lho, aku ning kene iki nunut. Nunut kok sombong lho. Kowe iki melok kene. Kowe iki sing nunut iki kowe. Kowe iki melu Pak Minto. Gelem dinunuti ora? Gelem dinunuti ora? Gah. Ya wis. Oh, ya nyatu yo. Blangkon nek Gandul- kaya gandul truk, no. Tak omongi, blangkone nek kaya jumbleng yo ngene iki. Lah kuwi lho. Nah, Wes, ben bagus. Goleki. Bisa meneng ora? Kono lho, dalang ning perapatan ngono lho. Kene iki arep tak nunuti. Aja melok nunut. Arep nurut sapa? nunut sapa kowe? Aku nunut Pak Minto. Pak Minto. Lah gelem ora dinunuti? Gelem ora dinunuti? Gelem ora? Lah gelem apa ora? Gelem ora? Gelem apa ora? Nunut tok maksa iki yo Lho, lah nek kowe Nek ra gelem dinunuti, aku tak numpak truk. wis numpak truk ayo. Yo kendang Golek ditane. isi Podang jenar. nah Iba bunga engah ben rasah dibenerne ben sakarepe. Ben sakarepmu. Ben sakarepe. Ben sakarepe. Engko lek nabuhi sing rame kaya Semar Ngguwak Gaman. Ya, sing rame sakarepe. Alah alah. nyanding bisa Pasne to Mas Mondol dipaske. ben padha karo kono. Lah yo. Ben padha karo Terus kono. bene betokne Zal. Ya wis ben sakarepe. Terus Nyanding bisa dadi tombo. Bagus. Ndal. Makasih. Ya iki lho sing paling apik ya ming iki. Piye Ndal? Jenenge kompak ya iki. Wah, pancen ya Sekar Gadung pimpinan Ki Mondol Darsono. Iya kira iki. Oh. yuk kaya ngapa? Podang kuning Oke. kaya garapane Sekar Gadung. Siap. Mbak Pipit tetep neng kono sing Ditambah. loro ditambahi bocah telu. Yo, kaya ngapa? Mbak, sapa Buka Mbak, sapa? celuk Mbak Pipit. So awan ning omahe ora krasa kaluyuran anggole ising tak sayang mobeng miteran konku goleki ora krasa iso awan nganti bengi
mekaten Mas Yuda tembang Podang Kuning sampun katur. Dipun bablasaken nggih Mas tembangipun menika kathah pamundhut gending lumantar ing adicara cangik limbuk. Yo, kaya ngapa?
Cetha jelas Mas Yuda, le pancen budaya wayang kulit ki diseni apa wae sarwa gathuk. Nggih, leres. Mula diseni jaipongan ya apik, nganggo kroncong ya becik, dangdut ya utama. Nggih. Kawat sampiran saumpamane disampiri napa kemawon saged. Ya. Nggih. Ambek panjenengan duet karo Presiden tembangipun apa ngaten ben ketok gayeng. Nggih. Nah. Ayo Mas Mandel diatasi Presiden apa Mas Mandel? Lintang Asmara ya. Nggih. Iya. Awak dhewe kok. Napa tembangipun? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Yo, sapa siji sing ngadeg? Monggo, sapa? Monggo. Manut Yo, kula sing urung. Mita. Unjung kae wis bareng. Kowe urung awit mang. Kowe. Modelin delik. Lintang Asmara kagem warga masyarakat Ndandong Srengat Blitar. Pokoknya mah kalah kuwi ya. Ah iya. Dasar piyayine nggih bagus, sembodo, tetep piteksa, Kuning merusuh. nggih. Swantene nggih sae, beksa nggih sae. Wah, jan pakulitane merusuh. Nggih. Ngagem napa mawon iki lho ketok pantes ngoten. Mergo ya kalungan usus kok. Celurit. Heh? Celurit ya ndol. Celurit ya pedhot gulune. Ah iya. Coba iki diteruske hiburane Mas Yuda. Siap. Piyayi papat tetap dalam nuansa religi, nuansa agamis. Nggih. Metu saka Madura, salam kerong. Yuk langsung dados. Nuting jaman kelakone lire sebagai seniman Mas Yuda meligine lumantar pagelaran wayang kulit merga cak-cakan biyen karo saiki iki wis beda. Leres. Apa meneh penontone Mas Yuda? Nggih. Le penlian panjenengan wit saka jagat wetan tekan kulon wayang kulit jaman saiki iki kepiye coba? Nggih nut jaman kelakone ibarate wong bakul kudu iso ngedoli napa permintaan konsumen.
ibarate wong bakul pamundhutane penonton napa konsumen njaluke pripun awake dhewe kedah saged ngedoli. Nah, sing baku bisa nyenengke sing ngersake utawa sing mirsani. Leres. Ya. Coba saiki sak tembang panjenengan dampingi. Siap. Iki ora pesinden 9 ning pesinden 6 wae digarap metre. Kaya ngapa? Wiwit saka praon nganti tekan gambang suling irama rancak langsung dados. Yo. Yuk Sekar Gadung dados